Kita sampai pada acara inti, acara yang kita semua tunggu-tunggu, yakni Mau'idoh Hasanah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Mahyan Ahmad. Kepada beliau kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang wa hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Kerabya Yogyakarta wa hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Jalil Hashim wa hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurmain Bazaujati wa hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun gentokaken ibu bapak simbah ingkang nalika sugeng nderek berjuangan kangge merdekakaken negara kita Republik Indonesia. Ugi tiyang sepuh kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh. Mugi-mugi niki ngepasi malam Jumat Allah Ta'ala kersaha paring pangapunten dhateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng. Allahumma ala hadhihi niyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahu mimma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul izzah dzul majdi wal jalali wal ikram. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu ila kaffatil arabiyyi wal ajam. Allahumma sholli wa sallim ala habibikal mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina
madamati syuhur wal ayyam qala ta'ala wa qalilum min ibadiyas syakur sadaqallahul azim amma ba'd wonten ngarsanipun para alim para ustad para kiai utaminipun Simbah Kyai Haji Anwari pundi piyayine so para kiai ingkang sami rawuh yang boten saged kula sebat setunggal-setunggali insyaallah ingkang kula emban dawuh sabda fatwah lan maidahipun Bapak pejabat yang pemerintah yang berkenan hadir mulai Mbah Haji Umar minangka kepala desa Cendono, Pak Haji Ahmad Ufron, Pak Kadus Kawaan, pundi Pak Babin Sah, Pak Babin Kantip masih pundi, non? Sak perangkatipun ingkang kula hormati genap kro panitia haflah lidzikra tasakkur lil istiqlali Indonesia panjenenganipun Pak Haji Sofa Abdus Somad ingkang kula hormati Bapak Haji Nur Kholis ingkang kagungan dalem wau nggih. Kula wis titip nang kono sithik. Teng kamar mandi. Sak keluargi ingkang kula tresnani, grup sholawat apa iki, Nduk? Mona Lisa, Pak. Iki ra wong Jepula. Mona Lisa dari Jogja. Ingkang kula hormati Ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat mustami'in mustami'at muslimin muslimat sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah milain donya menika ngantos benjang wonten ing akhirah Allahumma Ibu bapak ingkang kula hormati alhamdulillahi rabbil dalu ingkang insyaallah berkah menika Pak Bu kula mboten nyono mboten ngira bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah taala ronde yang ketiga kula derek sowan wonten ing Kawaan Cendono saged dumugi mriki kanthi wilujeng slamet boten wonten halangan napa-menapa halangane namung kelancor dugi SD 5 Tugu Ngilen Mualem alhamdulillah balik dumugi mriki wilujeng slamet alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki Bapak Ibu sekalian wiwit lahir nok ngalam dunya dening Gusti Allah taala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Ora nggih to Pak Bu? Bu. Kula panjenengan iki nek gelem ngilo. Gelem napa? Ngilo. Rak ya ijeh ketok wong. Ijeh ketok alhamdulillah ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae saking Allah taala nggih Pak Bu. Katitik Mbah Lurah wong Kawaan niku biasane nek bar salat ngisa wong awake rada rapatek kepenak. Penake rak nyopot kudung to yu. Terus nyeklekno kipas alon-alon, nglekarno tengah jugan karo nonton TV. Alhamdulillah wong Kawaan semene akeh atine dipun tuntun dening Gusti Allah taala.
saged kempal wonten menika majelis nderekaken para panitia dalu menika mrengeti dinten ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 18. Dalu menika dipun peringati kanthi ndonga sareng-sareng dhateng Allah. Muga-muga negara Republik Indonesia niki tetep dados negara ingkang makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma. Allahumma. Lan ugi ndongaake para pahlawan sing wis toh nyawa nganggo donya tenaga kangge merdekake awake dhewe nek nggone Indonesia. Sepinten ngamal saenipun para pejuang Gusti Allah taala kersa nampi. Allahumma. Kula yakin pejuang niku ya duwe dosa. Muga-muga Allah taala kersa paring pangapunten. Ngoten nggih Pak Bu. Allahumma. Allahumma. Ikhlas nggih. Mula jak ndongaake pejuang-pejuang ikhlas nggih. Apik nalare wong kawaan niku. Kula niku rak kemutan dawuhipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu fi aunil abdi ma damal abidu fi auni akhi. Ulidal abid wa qadduhu mutawarridu. Saged Saged. saged ora iso medhun. Tak penak ta kuwi? Nggih. Ora iso medhun. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallallahu Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ulidal abid wa khadduhu mutawarridu. Ulidal abid wa khadduhu mutawarridu. An-nuru min wajanatihi yatawakkadun. Ulidal abid wa khadduhu mutawarridun. Ulidal abid wa khadduhu mutawarridun. An-nuru min wajanatihi yatawakkadun. An-nuru min wajanatihi yatawakkadun. Sampean mboten nyaut, Bu. Bu. Sampean ora nyaut. Blas. Nek sing gampang-gampang nyaut mboten. Aja kebanteren bengi. Nek sing gampang-gampang nyaut mboten. Napa sing gampang mawon? Sing gampang mawon. Sing gampang, Nduk. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Apal kabeh kok Pak Lurah. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Iki berarti wong kawaan ki rata-rata bekas biduan ya. Dijak selawat ora nyaut ning nyanyi. Kula teruske nggih. Wallahu fi aunil abidi ma damal abidu fi auni akhi. Ngene iki ya urung ngerti artine.
Blas. Dadi sapa ya blas. Blas. Rungokno kupingmu Ti Maryati. Murakno Maryati mong. Kono mono Maryati kok. Rungokno. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek biyen paring dawuh. Kowe kabeh wong Tendana, khususe wong Kawan. Lek pancen uripmu ki do kepengin oleh pitulunge Allah, pengen mboten? Kawit saiki aja do wegah nulungi tanggamu, nulungi kancamu, nulungi sedu. Syukur lekmu tulung nek iso rupa bondo donya. Nek wong ki wae golek mangan dhewe wis kripas kripis nggih. Nggih tebu sithik-sithik ya langsung dibabat. Nggih. Delalah Mbak Lurah ki andum. BLT ya kliwatan sisan. Nggih enten sing kliwatan. Awak ki nek lagek ra beneran kita Bu. Wis ape blonjo dhewe lingu. Lho wong mantu kok ya ora wis. Mriki nggih ngoten. Arep teko nyatane ora ana sing digawa. Lamun jarak ora teko nek kepethuk kowe ya ndek isin. Lah ngono kuwi lek arep bantu rupa bondo donya ora repot to niku. Lah nek repot nggih kaya dalu menika rupa donga ngoten nggih Pak Bu. Mula wong kawaan panjenengan sedaya nek do kepengin oleh pitulunge Allah, kawit saiki aja do wegah ndongakno tanggane, ndongakno kancane, ndongakno sedu. Pun mireng Bu. Pun mireng Bu. Ibu-ibu nggih pun kulina ndongakno tanggane dulure ngoten nggih pun kulina. Apik nalare. Berarti ibu-ibu niki ndek wingi nek arep mapan sare ya ndonga ya Allah Gusti muga-muga RT kene lek ape syukuran 17 Agustus minan paringi wilujeng slamet ya Allah. Ora gremes, ora udan, ora ana guduk, ora ana angin. Muga-muga RT kene do semangat ngaji. Mangke panitiane nek bar pengajian muga-muga ora kakeang jeglongan. Syukur kok panitiane engko nek bareng anakno pengajian saged umroh Mekah Madinah ya Allah. Pun nate ndonga ngoten napa dereng? Aja goroh lho, iki malam Jumat lho. Mpun napa dereng? Blas. Wis mulai kecekel nalare wong kene. Nomor loro. Umpama tanggane sampeyan kita Bu, omah-omah sik ya ana ya ini. Entuk anak delalah ya wis 3 ning kok sayang wedok kabeh. Perawan kabeh. Gedhe kabeh. Sitoke rungono sing omah padahal wis semene-mene iki. Kowe ya perawan. Kowe ya perawan. Mosok perawan semene. Perawan semene iki ya ngentekno ambien. 3 perawan kap. Ngoten niku nek bar salat misa, jamaah karo Yi Anwari ndonga sampean mungel pripun? Lek Yi Anwari rampung ndonga sampean rak ya sak-isane rak ndonga dhewe ta yo. Ngono kuwi kowe ya wis tau ndonga ya Allah Gusti, mugi-mugi anak-anake tangga kula enggal panjenengan paringi cepet judune, panjenengan paringi judho ingkang alim, saleh, tur sugih. Nggih mun nate ndonga ngoten apa dereng? Blas. Wong mung donga wae abote sepi. Wong sing dono kene iki tak gawe suwe kita yo. 50 tahun kas lah mbutuhke dungane tangga, dungane kanca. Rak nggih to? Sing dono kene iki lho nduk 50 tahun kas kita ya amblas. Pancen siji sing jenengane pati kuwi.
sak mlarat-mlarate wong Cendana khususe wong Kawakan tur utange paling akeh kuwi umpama ditari kowe engko pajar mati wae nduk engko tak sangoni 100 juta ning saiki tak pandheri sik 50.000 tinimbang uripmu kok bendina dioyak-oyak bang plecet. Kira-kira ana sing ngacung apa mboten? Ora ana ta wong Al-Qur'an iki mboten nate goroh. Qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum kaddukal mayasiya umri yakhsainal bani kal yusri kaddukal mayasiya umri yakhsainal bani kal yusri inda ahlan nas fil nadar jalla man sawwak ya ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa karam ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa karam fataya jiwal alamin ya umaila judi wal karam. Sallallahu Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek biyen didhawuhi Gusti Mat Muhammad tolong kandakno karo wong kecamatan ndawi khususe wong kelurahan Cendana khusus wong kampung awan mati lho Mat jane menungso ki nek ditari karepe ngono ya arep faraya firu mlayu sangka kematian menghindar sangka pati moh mati kuwi nalare menung aku ya aja menteleng nduk nyatane ya iya wong kowe iki nembe pilek elek-elekan ngono wae anakmu mbok kebatan mbok kon utang utraplu ora ana utraplu ya miksagri kuwi karepe rak gen ora mati to kuwi lah aku kowe iki arep mlayu teko ngendi ta polahku mongko pati iki tetep ngoyak tur mesti kecek. Mula saking prihatine panitia sing dipimpin Mas Kaji Sofa. Gini to syukuran kemerdekaan ki umume kono-kono ora ndangdutan to niku. Nok Kawakan kok masyarakate dijak ngaji. Karepe panitia kok kepengin ngono ya ora. Kepengin gen kesoting nggih mboten. Maksudul aqdame panitia Piyayi Kawakan iki dijak ngaji bareng-bareng karo para kiai. Mengko nek bareng ngaji, muga-muga do iso ngowahi kelakuane dhewe-dhewe. Allahumma. Sing asale wis apik, muga-muga tambah saya apik. Ewadene sing durung apik, muga-muga malih dadi sebab wong Kawakan iki nggone kiai ngerti menungso iki besok ana akhirat ki swarga ya ora kabeh neraka ya ora fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir
Adikku sayang sayang belahan jiwa bunda. adikku sayang sayang Belahan jiwa bunda, padamu seorang kasih bertumpah adikku sayang belahan jiwa. Sallallahu Muhammad. Menungso ki besok no akhirat ki swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Pun mireng Pak Bu. Bu. Mpun mireng. Lamun sampeyan dikon milih ngono kira-kira milih swarga apa milih neraka? Apa meneh wong kawakan ki normal. Mesti ya milih swarga. Aku bareng kebluwek tekan SD 5 ki ora tokak takok. Delala sing tak takok iki kliru bocah ora normal sisat. Wis tak kei duit 10.000 kok ijen dememeng. Nah, kakuwati rada tak sentak nika wau Pak Bu. Kowe iki milih swarga apa neraka men aku muni ngono. Oleh jawab ono lho lah. Aku ya tak terusake. Iki nak manuk aku menok. Sapa sing meni persis? Kaji Maharani. Sing meni persis rodok banter ora apa-apa. Ayo meni ino. Wong ora normal wae milih suwar. Apa meneh wong kawakan ki nur. Pancen kula niki mulai teng mriki pertama kali niku Pak Lurah. Menawi ningali dulur-dulur kawakan niku marem sanget. Jebul kawakan ki ya senajan uripe akeh sing ra duwe tinimbang sing sugih ra nggih to Bu. Tak ingat-ingeti mriku niku lor. Awet lor tekan wetan tekan sing dono ngemper tekan sing dono kulon ki kok arang-arang wong wedok sing gelangan. Kasihan. Kula niku ndek dalu ngaji wonten Kecamatan Ndolopo, Kabupaten Madiun. Terus wingi dalu kula ngaji tekan Kecamatan Panjatan Kulon Progo Yogyakarta. Terus wingine kula wonten Kota Winangun, Kebumen. Aku nek ngerti wong Madiun, wong Jogja, wong Kebumen iki to Bu. Wong wedok-wedok wong retok-etok tak lirik. Kebatan tangane lek dong enak. Mergo ana apane? Ana apane? Iki kok blas ora. Mangkon ngarep kowe nganggur mrene dhuwur tak sawat. Berarti rak pengarani aku kowe. Kiai mbek kiai kok ora rukun, swarga nanti dulu. Tunggal wedel kira tunggal wedel. Wong omahe ya jet kakang. Lho bodok siji ngalor siji. Salaman ya ora gelem. Loroh-loroh ya babar. Mula gini ya salat mulangi kono musala kono masjid, haji mulangi kono Mekah Madinah. Bodho mulangi kono do salaman. Karepe gen iso rukun karo sapa? Merdeka Indonesia ki iso negara Indonesia ki ora duwe senjatane mung bambu. Bambu pring dilincipi ku lho. Lho kok iso ngalahke londo sing senjatane wis modern. Krana syarate siji apa? Rukun. Wong ki nek rukun golek pangan ki ya gampang. Mergo malaikat rahmat medun contone tiang Mekah. Ibu menate semerep Mekah. Ngringging ngulon terus. Ngertos ngringging. Ngene almarhum Kang Patoni. Idul dalan dulu.
Pak Lurah pun dumugi anu nggih Mekah Madinah. Pak Kadus pun. Pak Anwar pun. Kowe ini ya kepengen Mekah Madinah. Sampeyan niku besok ora Mekah Madinah gumun. Kono ora ana wong mlarat. Omah iku paling elek saiki tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Wong siji botone mringis lumba apa-apane. Mobile wong Mekah niku Baby Ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar, Lamborghini. Mobil siji ora entuk 20 miliar. Lah ngoten niku nyambut gawene napa Mbah kok do sugih-sugih. Wong Mekah Madinah niku nek nyambut gawe sepele ya yo. Wong wedok-wedok kaya jenengan teng mriko nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak. Ora kaya wong kawaang, wong wedok kaya matun, Daud, macul. Aku ora ndek nganane iki wong wedok iso menek AC bareng. Lah nek wong lanang-lanang mbut gawene napa Mbah Yai? Sampeyan mangke nek tekan Mekah gumun. Sampeyan nek bar salat subuh aja kondur. Ndelok kanan kiri masjid niku wong dodol ewonan. Ngoten niku wong lanang-lanang ngangger bakda salat subuh kondur tekan omah rolling door lawang-lawang ngeten iki Bu dibukai. Jendela dibukai dagangane genket. Lho ngoten niku dereng enten wong blonjo tinggal ngaji sekedap. Ngaji dereng nganti rampung. Wong blonjo kok brol, masyaallah. Lho wong golek dunya kok gampange kaya temek. Bareng awan sithik krungu swara adzan apa? Nembe krungu adzan dhuwur wong blonjo ijeh atusan. Lawang ditutup regedek. Sajadahe bose niku pun dedekake teng pundak. Cilik gedhe tuwa nom kon metu. Cilik gedhe tuwa nom hut mlayu nang masjid. Padahal ki pomo rasah mlayu ki ya ora keri wong masjide ya trima nok ngarepan. Nek wong Mekah Madinah niku nek muni adzan nggih alus. Mun ate mireng adzane wong Mekah. Alus. Allahu Akbar. Mekah beda nggen kula Purwodadi Gubuk menate dumugi Gubuk wingenane masuk TV sapa meni banjir tak keprok bathukmu yen kula niku nek adzan kasar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Gubuk Meranggen Semarang Wang bal Kawaang. Ndek Selasa Pajar sapa sing adzan? Mosok Kadus adzan. Tawo. Lah sing nom-nom do apa? Nek kok adzan sampeyan iki mangke krungu komate wong Mekah Madinah ku ndlewer. Tipat son ndlewer. Kula eling bojo kula niku pertama kali kula jak teng Mekah niku tahun 2000. 25 tahun yang lalu. Wekdal niku bojo kula tasih nem sanget. Nembe gadah lare 7 wekdal niku. Tak keprok bathukmu lho. Wong bojo kula ki angger 16 wulan lahir. Ngene Pinganane sing nomor 6 wonten rumah sakit umum. Dr. Muhammad Azza Amrullah ingkang ahli bedah. Dr. Objin. Niku anak kula. Sakniki di panggil teng rumah sakit Bali. Terus sing nomor 7 tesih wonten rumah sakit Demak.
Dr. Azka Rasida. Ingkang setunggal malih wonten gubuk Dr. Ica. Sing paling sepuh ahli jantung Muhammad Fuad Al-Mubarak. Kula goleke omah nang Jakarta Wor Asanti Anang Hirmansyah. Niki karek nunggu sing nomor 8 Mas Kaji tasih wonten kedokteran Unimus Semarang nembe semester gangsal. Niki mangke nek lulus kula gadah dokter gangsal. Masjid kula sampun gadah. Pondok pesantren nggih pun gadah, sing dereng gadah kantun rumah sakit. Winginane ana banjir nika nggih pun kula umumake karo masyarakat. Kowe kabeh nek kepengin do berobat nok anggone anakku. Kabeh gratis. Mung bayar obate tok. Sapa menira kacet tak keproban. Ya ora. Niki bojo kula angger mireng komat ning mripate sondlewer. Qad qamatis salatu qad qamatis salat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Ngeten iki kiai ini nek ngimami nggih alus. Tarawih niku 2 jam setengah. Wong kula ben taun kan tarawih teng mriku to. Raket anggo 10 dina 15 dina kula tiap taun tarawih teng mriku. Niku 2 jam setengah. Jajal kiai Kawaang kene iki tarawih ora usah 2 jam setengah. Karo tengah jam no kira-kira wong Kawakan ki tarawih apa ngaleh? Tarawih apa ngaleh? Potonganmu. Nek ngimami se alus. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cara Mbah Yai mriki nek ngimami sing diwaca surate napa? Kulu ya padha nggon kutun. Pak Kaji nate mireng Kiai Mekah Madinah ngimami maos kulu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u ta'awurakuma. Innallaha sami'un basir. Alladzina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wa zura wa innallaha la'afuwwun ghafur. Al-Qur'an kalamullah. Al-Qur'an Al-Qur'an kitab suci kalam Tuhan, bacaan umat yang beriman menjadi amal ibadah.
Al-Qur'an. Oh kalam Dereng sakit. Dereng sakit. Selalam Ahmad. Oh. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Selama ayat masih dikandung badan, kita tetap bertahan. Kita tetap kok ya dongah-ngoh. Indahnya bulan tak seindah wajahmu. Oh, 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 oh. Manisnya madu tak semanis senyummu. Engkaulah sayang mutiara Hidupku engkaulah sayang permatanya hatiku. kowe apal Dalam berarti kowe yang ngiras biduang barang iki pomo bojoku tak tekek Salalam Muhammad. Wong Mekah Madinah niku angger kupinge kok krungu adzan krungu qomat. Mbok ana gawean napa mawon tinggal piyung abot oleh mangkat salat berjamaah. Merga wong Mekah Madinah ngerti wong ku kapan ngakune ya Islam. Awake ya waras wiris. Omahe ya cedhak musala, cedhak masjid. Lho krungu adzan, krungu qomat kaya tok-tok ora krungu. Apane do ngutek HP. Mula aku selawase urip ki tau duwe HP. Kowe kok ngebel aku ngantek 2 tahun ya ora ana wong nyauri wong aku ora iso HP, aku ora duwe. Wong ora gelem jam aku abel do ndlongop nok ngarep TV. Nek aku kowe kok nalarku ngono kuwi sedelok engkas. Aku kowe kita nduk mati mlebu kuburan ora usah takoki malaikat mungkar nakir. Mayit teko langsung digecek ngono wae. Mula dadi bupati, dadi menteri, dadi gubernur kok ora tau salat jamaah babar mlebu kubur gecek. Apa meneh kok mantumu ki trimo RT. Ajur iki mbecot. Mula wong ki rungokno, Ibu. Ibu, wong ki gendhenga elek mlarato. Angger siji kok sampeyan jamaah salat 5 wektu kok nun sewu sregep. Titeni tongko nek ora anakmu putumu insyaallah ora ana sing apal Al-Qur'an. Allahumma Pak Yai Anwari kono buka kitab Nasoihul Ibad. Man dawama ala salatil jamaati lam yusibhu faqrun fid dunya wal akhirah. Ya uyunis sa'ara alimunis sa'ara ya ayara lil muhaimin kamal kamal ya uyun
عليه للحيارى للمهيمن كمل كمل. Dereng apal. Buka HP. Lho kowe iki ayu-ayu kok nyambi tambal ban barang. Iki tanganmu gue Pak Oli. Iki pitek cat apa hina? Iki cat apa hina? Nek hina sing sangka Mekah iku kena. Lah nek cat kuwi haram mergo nek gawe wudu ra iso tekan jero. Hina apa cat? Lah ngono kuwi nek wudu mbok guwaki perang. Wis kumpul kiai rasa perno-perno. Sallallahu Muhammad. Aku ndek bengi nang Madiun ki yang nesu to. Awang ki vokal ngewapa jenenge ngiringi kiai kok dadak nganggo apa kuwi. Bulu mata. Idep. Idep kuwi ora kena. Iya nek kuwi rambut wong. Lah kuwi ra ya lek tuku to. Memperjualbelikan jasad manusia yang merdeka ki hukume haram. Ning suci. Kuwi nek iya nek rambut wong. Lah nek kliru jembut kucing. Nek kliru apa mau? Nek kliru jembut kucing. Wulune ku tak kepruk ndasmu lho ngono. Wulune kuwi wae apa najis, tuku barang najis hukume haram. Dinggo ki malah tambah dosa gedhe mergo apa? Tadammuh bin najasah. Oke? Oke? Dorungono kuping. Lah wis meh karo tengah jam. Ngantuk napa mboten? Upama tekan jam 12 nggih. Kuat. Ora gendong ngantuk ki pakanane apa to? Bu. Kanjeng Nabi dawuh, kowe kabeh kangger siji kok gelem nglanggengake lekmu salat jamaah 5 wektu. Kowe iki to senajan arep tani gak duwe sawah, gak duwe tek. Arep melu-melu dodol gak duwe duit, gak duwe mod. Arep nyalu calon lurah, calon DPR ijazahe kop. Tapi angger kowe kok sregep salat jamaah 5 wektu. Kanjeng Nabi wani ngomongke kok, kowe ki ora bakal melarat dunya, gak bakalan melarat. Ngandel mboten. Nek ora ngandel, aku tak ngandel dhewe. Kiai Mahyan iki tani ya ora tau. Dagang ya babar. Apa meneh kok pegawai negeri wis ora-ora, wong aku awet cilik tekan sprene ra tau sekolah. Ning alhamdulillah kula urip kula ya kaya wong Kudus. Wong Kudus do duwe masjid, kula ya duwe masjid. Wong Kudus di pesantren tak kena kaji sofa tetenggen kula sak panitia. Ana nggone Mbah Mahyan ana pondok pesantrene ora sing tingkat kalih sampun 3 nggen. Niki kula ndamel malih tingkat sekawan. Iki enteke pirang miliar. Niki live streaming. Live streaming, Mas. Nek live streaming pejabat gendok krungu kupinge. Aku ki gawe masjid, gawe pesantren tek miliaran. Kula rupiah mawon dereng nate disumbang pemerintah. Pemerintah yang mana sing tau nyumbang masjidku karo pondokku gedene 1 juta. Cilike 100.000, sesuk mara tak balikke ping 1000. Kula njaluk wong kampung ya ora tau. Santri-santri ke do hafalan Al-Qur'an ki ana pirang atus niki wau nderek cah papat. Sing loro bocah Jambi, Sumatera, sing loro bocah Demak niki wau tenggene Mas Kaji Nurkolis takokano. Kowe nak nang nggone Mbah Mahyan, santri-santri kae. Nek mam sedina ping pira? Makme santri kuwi kon bayar apa kos, apa jajan, apa dijamin bunyai. Iki Pak kami tua, Pak Kadus tak umumke.
Wong kawakan kok kepengin anake do nang pesantren. Syukur kok gelem apalan Al-Qur. Nek nyatane wong tuane sekeng, wong tuane ra duwe, anggere do kok nggonku, Pak. Ora nek ra mangan, sesuk mbok tericah selawe, ora nek tak tolak. Presiden Prabowo kuwi ape ngeki mangan tas sekolah enak awan tok. Wis tekan kene apa durung kuwi? Ya muga-muga li tekan kene wong barang apik, Allahumma. Aku ki njamin santri wis belasan tahun. Pokoke sing penting aku anggere gelem salat jamaah, anak bojo santri insyaallah rahmati Allah taala medun. Wong kawakan ki lho yo, umpama kok subuh ki masjid kae mau ki genep 5 baris ngono wae. Omahe wong kawakan ki ora trimo ngene iki. Lho, kowe ki ali-ali wae ra nganggo. Sallallahu Muhammad. Mula siji wasiat kula wong kawakan ki angger kowe kok kendel jamaah uripmu insyaallah gak bakalan melarat donya ora bakalan melarat akhirat. Allahumma amin. Allahumma. Nomor loro aja dadi wong sing medhit. Bu kene ya ana wong sugih medhit ngono ya ana. Ya wong kawakan kene wonge ya teka mangkon ngarep apa mburi ngarep ki kami tua blok-blok. Ibu wong sugih kuwi nek medhit bahaya. Durungokno kuping. Rungokno. Wong sugih medhit bahaya. Yai Anwari kon buka kitab Nasoihul Ibad. Kanjeng Nabi pesen wa yusibu illatun imatun bila petani turun ke sawah menanam padi tak kenal lelah bila petani turun ke sawah tak kenal lelah hati mengharap tak kunjung sudah hati mengharap tak kunjung sudah hasilkan padi berlimpah ruah berlimpah ruah. Durung ngapal. Aduh tobat ya. Wong sugih ki nek Kanjeng Nabi ngelekke, kowe sugih kok medhit bahaya. Wong sugih ki nek medhit ora let suwe. Bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras, ora mari-mari. Sapa sing muni stroke? Kiai ini ki aku apa kowe Dul? Wong tanggaku ya ana kok omahe ki madhep ngidul. Aku ki madhep nok ndi? Ngalor. Kidul ki kono. Kula niki wau sore rak nasib. Kula niki mlaku-mlaku. Aku nek nang njero mobil kira ya mesti ditutke cah santri to, Bu. Aku ki nek nang njero mobil mesti udut. Lah nek udut rak ya kacane rak dibukaki to. Delalah. Liwat nang nggone Burondo sing omahe madhep ngidul. Kula niki wau nasib. Burondo niki nembe didokok kemper anake wedok. Dokoke nang kursi plastik ijo ngeten iki dikei teken didusi. Rak ya saru to. Wong kiai kok liwat nang nggone wong wedok ra apa-apane. Rondo sisan. Lage adus sisan rak ya saru to, Bu. Kaca mobil langsung tak tutup kabeh.
ning aku ya mbek nglirik sithik. Tak keprok bathuk ngono. Bareng kula lirik niku kok mripat kula kok iso ndrewer metu loe. Ya Allah Gusti Nduk, kowe iki ndek mbiyen ayu-ayune wong sedesa. Kata orang iyu primadona desa. Saiki kok nasibmu kaya ngono subhanallah aja ketemu kok Bu. Sapa meni persis tak keprok bathokmu. Rada banter ora apa-apa. Kowe do kepengin di penyakit awa-awa. Sampai do kepengin di penyakit awa-awa. Nek ora kepengin di penyakit awa-awa, kawit saiki aja dadi wong sing medhit. Yo. Pun mireng. Pun mireng. Mula nek dikandani kiai rungono ya, Bu. Bu. Nek dikandani kiai rungono ya. Wong wedok kapan kok medhit? Ora alet suwe. Nusuk Ibu, Bu. Bakal menyesal mergo wong wedok wanger muni medhit sing mesti padha karo nekek gulune. Ngandel mboten? Ngandel mboten? Wis saiki sampean mendel aku tak takok wong lanang-lanang. Sampean rungokke ya. Pak. Pak. Iki wong RT kene wong Kawaang ki melem Jumat, sampean tak takoni aja goroh ya, Pak. Bapak, umpama sampean kuwi esuk utawa sore kok ditinggal mati mbok wedok. Cara pikiranmu, Pak, kowe iki rabi neh apa ora? Oi. Rabi neh apa ora? Pon mireng, Bu. Pon mireng, Bu. Ya kaya ngono kuwi, Nduk, nek arep roh nalare wong. Apa meneh kok kowe wis mati, wong kowe jauh urip kono ae. Ibu. Sadar ya, Bu. Kowe iki besok nek mati, gelang sing mbok lus-lus nok tanganmu ki besok digawake kowe. Ora usah mbok tutupi. Ana wong siji nggo gelang awit mau kok ngene ora usah. Wong gelang sing mbok tutupi iki tak delok awit mau potongane ya Mas Enom ngono. Bu. Gelang sing mbok tutupi iki besok kowe nak mati digawake kowe nang kuburan. Kalung sing mbok glawerake nang dadamu iki digawake kowe nang kuburan. Kowe mangkat nang kubur yu namung digawani cara kitab Fathul Mu'in lifafatani kain rong lem wa izarun tapeh selem wa khimarun kerudung selem. Wong wedok ku bisa nek mati mangkat nang kuburan gawanane namung kain kafan 11 meter. Cara wong nyawake nek ana apa jenenge sedulur mati ngene iki sing belanjakake kain-kain kafan kuwi lanang apa wong lanang apa wong wedok? Wong lanang ra? Ya padha nggen kula. Winganane iki ndak ya ana wong mati, tangga kula niku aku selak ngape ngaji nok Ponorogo, Jawa Timur Kidul Madiun. Aku ndak ya tak ziyah dhisik. Kula iki nembe didekake kursi karo keluargane. Pinarak riki riyen nggih, Mbah. Heeh. Ujug-ujug kok mudin teko nggawa plastik resek mobu. Lah tak takoki nggawa apa to, Din? Niki to Mbah Yai damel ngurmati mayit nika. Ana kain kafan barang kuwi. Nggih. Lah ngono kuwi ya wis lengkap, Din. Sampun, Mbah. Lah ngono kuwi mau kowe blanja dhewe apa karek nggawa? Nggih, blanja rumiyin piyambak, mangke kareh laporan RT laporan karo sing duwe omah. Lah aku rek ya takok to yo. Lah ngono kuwi lengkap entek pira to, Din? Aku rek ya muni ngono. Modine muni ngene. 250 Mbah Yai. Ya Allah Gusti, kula maklap Bu.
Wong kelek kangelan takar karo mangkok. Mati glithak trimo gawani bondo 250 ngono wae sing omah tangise sik megap-megap mereka. Padahal lek mau kangelan to Bu, bedhug ndrandang kowe jemenu babat tebu ngono kae mau. Raimu sik ra rupa-rupa larahan. Nggih. Nggih. Wong Semarang ke rambute abang ke disemir ya, Nduk. Nek rambutmu abang kuwi aku ora percaya nek semiran kuwi kakeang panas keberangas lho. Ibu. Mbok rewangi sik kangelan kaya ngono. Bareng dadi dhuwit puluhan juta atusan jut. Kowe ana masjid dibangun etok-etok ora? Musala dibangun ya babar. Pikir miskin ta tau mbok upeni yatim-yatim gak tau ndok san. Etok-etok nyantuni yatim ya pendakne wulan sura. Anggite yatim kira uripe pendak sura. Abot lek mung tuku gelang. Padahal kowe iki bisa nek mati gelang kalung, Ndok. Mbok. Kowe ngerti rencanane bojomu. Ibu. Wong lanang iki ditinggal mati sing wedok neh kok enom, tuwa ya tetep tapi entuk bojo pokal sisan. Ayu sisan, pinter sisan, sayang sisan, alhamdulillah. Sadara ya, Nduk. Kira-kira gelang sing mbok lus-lusno tangan mugi digawake kowe nang kubur apa dinggokke mbok enom. Syukur kiku. Kalung sing mbok glawerke nang dadamu dinggokke kowe nang kubur apa mbok enom. Kowe nang kubur diremuk malaikat mergo kowe met. Sementara bojomu wis turu karo bojone sing ndak yo eling kowe. Ndak yo eling kowe. Syukur. Insaflah wahai manusia jika dirimu bernoda dunia hanya naungan untuk makhluk ciptaan Tuhan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Weh sadar karemu ora karemu kowe. Do medhit karemu ora ya. Padahal wong mati iki nek wis nok jero kuburan ki justru malah roh anak bojone sing urip nok ngalam. Ibu dadi pahlawan-pahlawan pamu-mamu sing tak tahlili apa to? Ngono kuwi jero aku kowe sing urip nok ngalam. Lah sing urip nok ngalam donya wae ora roh pakane makane sing nok jero. Padahal kowe nok jero kubur jero anak bojomu urip nok ngalam. Rabine entuk bojo enom. Gelang kalung dinggokke mbok enom. Bareng arep mangkat nok pasar liwat kuburan boncengan karo bojomu. Gelange dienggo mbok. Sama nok kubur ya roh to. Padahal kowe nang kubur digecek malah liwat nang nggonmu tangane ngenang ngene. Kowe nang kuburan piye lha apa jajal? Kowe nang kuburan pe lapor ya bengok to. Walau aku tahu
Kau orang tak punya, namun ku percaya kau kaya cinta, kau kaya cinta. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Itulah sumpah kasih. bila cinta kita tak mungkin bersatu. Ku nanti dirimu Di pintu surga, di pintu surga. Apalah artinya intan permata bila hidup tiada berhiaskan cinta. Jangan kau tinggalkan aku. sok kenapa medit-medita. Dan nek bojomu krungu kira-kira nyauri to. Sawam kamahina kawan nekar sur. Tiarar cumerese cumati kecemplung sumur. Tobiat. Wes mula kowe nek kepengin donya mulya, akhirat mulya syarate sing nomor loro aja dadi wong sing ngantuk mboten. Wis karo tengah jam lho. Padahal lagi entuk marro'a wajahaka. Lagi entuk separo to kuwi. Bu. Nah, gek entuk separo, entuk setugel ngono kuwi. Kowe ya wis marem yo. Bu. Nah, gek entuk setugel ngono kuwi kowe ya wis marem. Tak keprok bathukmu lho. Maksudnya ngaji lho. Mula aku ndek mbiyen ki diwasiati Pak aku, Mahyan, besok nek mau Idul Agustusan ki hati-hati. Ora usah panjang. Cendeklah angger mlebu kabeh. Kuwi luwih apik tinimbang dawa mlebu separo. Ki kok umpane kok ngeres men kae. Iki bojone sapa? Bu. Milih ndi cendhek mlebu kabeh karo dawa mlebu separo. Dawa mlebu separo Pak Yai. Lambeng keluk. Sallallahu Muhammad. Wis hati-hati. Agek marro'a wajhaka. Ana terusane mboten? Ya karimal walidain. Sallallahu Muhammad. Burung dara terbang berhempas, terbang tinggi di atas angkasa. Burung dara Terbang berhempas. hitam manis, hitam manis, Yang hitam manis, pandang tak jemu. pandang tak jemu. Yang hitam manis, Pandang tak jemu. halo, halo Bandung, ibu kota. Periangan Halo, halo Bandung, kota kenangan. kenangan. Telah lama beta tidak berjumpa.
sekarang dalam jadi lautan api, mari bong rebut kembali. Tobat. Telu ayu-ayu kok goblok kabeh. Aduh. Wis ndi bojo apa durung? Ndi bojomu? Sing ndi milih? Ya karimal walidain. Maknane nabi kang mulya wong tuwa lorone. Karepe napa ngene lho. Kula sampeyan ki nek kepengin urip nang donya mulya, akhirat mulya, pengin mboten? Pengin mboten? Lek mung golek sandang pangan diparingi gam, matimu husnul, syarate nduk. Kula sampeyan ki aja wani-wani gawe lara atine wong tuwa. Do rungokno kupingmu cah nom-nom iki. Saiki do kemaki kok Pak Bu, pepene jasa kerja pabrik. Kerja proyek, mulai gawe omah rada apik sithik jugane keramikang, tumpakane montor Shogun. Karo pakane makane basa ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite kira wis juar. Ya. Kowe iki lho nduk apal Al-Qur'an kaji ping 29. Kowe aja ngarep-ngarep urip nang ngalam donya sukses nang kubur selamat akhirat swarga. Nek aku kowe kulino gawe lara atine wong tuwa. Nduk jembrengen kupingmu iki. Sebab wong tuwa ki gendhenga elek mlarato kuwi wakile Gusti anis kurli wali walidai ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah ibu. Kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putrimu ibu, ibu. Kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat Dibanding ayah. Mergo wong tuwa ki hati-hati wakile Gusti. Mula Kanjeng Nabi ngantek dawuh salah sudah awatin mustajabah. Ngalam donya ki sing didonga paling ampuh ki wong telu. Ki sing ape do nyalon DPR, nyalon lurah ki do rungono kupingmu. Aja do merdukun wae. Dukun do goblok-goblok maca Fatihah ora kodyak. Kowe nggugu Kanjeng Nabi, ngalam donya ki sing didonga paling ampuh ki wong telu. Siji duaul walid, dungane wong tuwa. Nomor loro duaul musafir, dungane wong sing lagek lelungan. Nomor telu duaul madlum, dungane wong sing dikani ngoyo. Mula aku ki nek ana wong do ziarah wali songo setahun sampai 14 aku pok gumun blas
Iya panitia wong bathik. Kowe ya aja menteleng tak nyatani ya iya. Napa mboten kenging mbayahi kena. Ziarah Wali Songo ki kesunatan. Ning ya kuwi. Aku kowe kita ziarah Wali Songo setahun sampai 14. Apa meneh sing mbok ziarahi kok kuburan-kuburan palsu. Saya kira akeh kuburan palsu do kecekel ta niku. Kowe iki ziarah Wali Songo setahun sampai 14. Aku yakin dungane Wali Songo ki mandiya kaya apa ora bakal tememplek nok nggonmu. Nek kowe ora gelem ngrumati wong tuamu. Lho. Tiwas kuburane wong kono-kono ki mbok dok-doki ngantek lecek. Ning nyatane kuburane pakane makane cedhak nyangklak ratu dingok-ingok. Sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko anake lanang kok tikus werok sing nggoni. Iki padha karo omahe wong kono-kono apik-apik sugih-sugih. Mbok parani ben wulan ben sasi. Ning pakmu mau omahe nok ngarepan. Kayune wis dipangan rayap. Ngerti nek pakane makane mertuane ora iso nyambut. Lu arep poso arep bodho kok anake do gagah-gagah kok inguk-inguk ya ora gelem. Apa meneh kok gula-gula kok seprapat ya babar. Sing mbok pundi-pundi kok wong kono-kono sing sugih-sugih. Iki nek aku kowe kok duwe anak. Dadi wong tuwa duwe anak nalare ngoten niku. Kira-kira sakit mboten atine. Wong omah-omah ki ya angger untuk ridane wong tuwa, entuk ridane maratuwa. Ya senajan kowe ora digawani apa-apa wong nyatane wong tuane ora. Ora digawani maratuwa ya ora apa-apa wong tuane dhewe mam ya kangelan. Tapi kowe nek iso omah-omah kok entuk ridane wong tuwa, entuk ridane maratuwa. Omah-omah nok Cendana, nok Kawakan, nok Kalimantan, Sumatera, aku yakin kowe bakal dadi wong mulya. Allahumma. Allahumma. Melo beja-bejane wong urip kuwi sing ijeh gelem ngrumati pakane makane gelem ngrumati maratuwa. Anak senajan ora patek iso ngaji. Anak senajan ora patek kiai. Ning wong karo wong tuane leke bekti ra karewang. Karo wong tuane leke nun sewu tawadu ra karewang. Karo maratuwane leke gemati ra karewang. Ngerti nek wong tuane iki wis lara yah ana yah ini. Awake karek balung karo nguyah ngising nggon. Duh. Ben kesuk diparani. Kotorane keruti. Nah wis rampung gawake banyu disip sibini. Ya senajan nanggone dodo kene iki medhekele ngungkuli Gunung Muria Lor kuwi. Ning aja mbok unggahake nanggone cangkem alias munamuni. Aja mbok unggahake nanggone rai alias mrengut. Aku kowe iki to nek kuat kanggonan pakamu makamu, kuat kanggonan maratuwamu ngantek mati kok ora ana masalah apa-apa babar blas. Aku kowe iki lho nduk, elek gendeng mlarat to, ora let suwe bakal diangkat dadi waline Gusti Allah. Wis dok krungu? Mula beja-bejane anak kuwi sing ijeh do gelem ngrumati pakane makane gelem ngrumati maratu. Syukur gelem kanggonan. Lho ning ya kuwi ora kabeh anak kuwi kuat kanggonan pakane makane ora kabeh. Ngandel mboten? Ngandel mboten? Wis saiki ngene wae lamun wong Kawakan ki ana wong di anak telu. Sing loro sing siji mlarat. Makane wis umur 70 tahun. Ndelalah kena penyakit suwi ora waras-waras ora mari. Awake karek balung karo ngadeg wis ora.
ning pikirane normal. Enten mboten? Wong kena penyakit lempoh ning pikirane normal enten mboten? Jajal nduk kon melu anake wedok wetan kono sing sugih seminggu. Nek bar kuwi leng nang nggone anake wedok lor kono sing sugih seminggu. Nek mbae kok kerasan, ketok drijiku. Engko patok bangkrong rak milih nggone anake wedok sing ra duwene ra karuan. Sawah ya babar, Tegal babar. Omahe iki jek boto mringis. Jendelane jek dirut-rut rapiah. Sing lanang ki trimo ider cilok ngalor ngidul ngetan. Mangan samben dina trimo lawot jangan dong. Telo ana mung gawe sithik terong. Engko nek mbae matur nduk enten apa mae? Ben dina kok trimo lawot jangan dong telo wetonggir. Anake wedoleke matur sik alus mae. Nek ngising gen gampang. Kowe berarti rung tau ngupeni wong lara ya. Wong tuwa niku nek sakit dangu sing angel nek apa? Kadang-kadang mak niku kendel mawon, ujug-ujug mripate kaya mak brebel metu. Wah, jebul make nalika kendel iki to Bu, wetenge iki mrongkol-mrongkol. Arep ra iso. Mandang ki iso jebol ki sementen iki springkil tek kelet sisan. Ngono kuwi Bu. Bu. Sampeyan kula nate ngalami mboten? Ngono kuwi tau nglakoni mboten? Ngoten niku teng peteng rak mrong apa perih to? Lah nek weteng perih sampeyan kok teko nggawa sego setengah piring. Lawahe jangan apa mau? Dong telo, sampean lek matur rada alus, mae dahar. Lah ewotine iki nak tak kandhani ngene iki kok kowe ora nggugu. Malah karo pamu-mamu karo mertuamu lekmu gething tambah-tambah ya monggo. Wong swarga neraka besok ndok pikul-pikul di astag رب البرايا أستغفر من ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا. Ya Allah Gusti, mugi-mugi panjenengan dandosi dateng sedaya jamaah kula niki. Allahumma kanthi iman lan Islam ati ingkang suci sregep ngibadah lan sregep ngaji. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabb. Ya Allah Gusti, mugi-mugi niki jamaah gesang istiqomah. Allahumma mawaddah warahmah. Putra-putrane alim alimah soleh solihah, tentram lan ayem
dunya akhirat. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbal Alamin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya mujibas sa'ilin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakas syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah. Allimna ma yanfa'una wa dhakkirna bima nasina innaka ala kulli syai'in qadir. Yassir lana ya Allah kulla asir fa inna taysira kulla asirin laka sahlun yasir. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana wa ahla baitina wa la jiranina jam'iyatana hadi. Khususon derek-derek kula masyarakat Kawaan Cendono sedaya jamaah ingkang derek rawuh wonten majelis dalu menika ya Allah min ahlil ilmi ahlil khair wa la taj'alna wa iyyakum min ahli syarri wal zulmi wad dair. Allahumma ij'alna wa iyyakum min ahli ta'ati wal ibadah wa la taj'alna wa iyyakum min ahli al ma'asi wasyaqawa. Allahumma ij'alna wa iyyakum min ibadikal mukhlasin al mukhlasin wa min ibadikal khalisin min ibadikal alimin al amilin الراكعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء حسن أولئك رفيقا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم باسمك يا الله وبأسمائك الحسنى وبحق آياتك الكرسي التي يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kawaan aman, selamat, rukun, tentrem, makmur. Cendono aman, selamat, rukun, tentrem, makmur. Kabupaten Kudus aman, selamat, rukun, tentrem, makmur. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina
وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا ومغفرة بعد موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا هون علينا يا الله في سكرات موتنا والنجاة من النار والأفواه عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي. Ibu bapak kula kinten cekap semanten sedaya lepat nyuwun pangapunten ingkang kathah kula nyuwun pamit wallahu hadi ila thariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kawan iki Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Kiai Haji Mahyan Ahmad. Semoga mauidul hasanah yang disampaikan malam ini bermanfaat untuk kita semua. Demikianlah rangkaian acara pengajian dalam rangka peringatan HUT RI ke-80 malam ini. Semoga membawa keberkahan untuk kita semua. Terima kasih banyak atas kehadiran dan perhatian dari Bapak Ibu semua. Saya selaku pemandu acara mohon maaf apabila banyak kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, untuk lagu terakhir dari kami ada sholawat salam ya.
Insya Allah berjumpa kembali. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad Rasulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim habibillah. Demikian dari kami Mona Lisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.